siap iki. Nek aku awet enam, kowe ra seneng ta? Seneng no. Ning nek ngene iki wah wis ora seneng aku yem. Lah ning apa ta? Ning apa ta? Ha iki piye klambiku bubak bubang kabeh. Gegak-gegang kok. Lah guyu, gugang-gugang piye? Cokoten susurmu kuwi, caturan ben cetha. Wis ta, sesuk tak kumbahne. Iya, tenan ya. Sudah aku kademen. Merucut lan nyekeli kok terus klebu ning kademen iki piye ta, Kak? Lah, kelangan kowe kademen no. Oh, gedene semene ndak iso ilang. Iya, iya, ora iso ilang ya. Ning nek ilang mbok. Wis ya Kang ya mulai wae ya. Mulai? Ya wis ayo. Ayo Kang mulai.